Ki aku wis ikhlas kok Ki. Sawangen ucapku lan sawangen pasuryanku. Aku percaya kelawan kekuatan lan kadigdayane anakku Bratasena. Upamane Bratasena kudu kalah, kudu mati. Ora tak getuni iki. Aku mesake penandange para kawula ing Ekacakra sing dijajah lawan para pangarsa sing ngumbar kelawan Nangkara Murka. Nek anakku mati mbelani wong akeh. Nek Bratasena prapteng pralaya ora tak tangisi kok Ki. Kekudangane mboke anak kudu bisa miguna tumrap bebrayan agung. Ora mung bondo nyawa diudhokke kanggo mbelani kawula ing Ekacakra sing dijajah karo pejabat. Brahmara mangusumyung ambrengeng kadi darunaning kaswasih aneng maraga memalatku aresang kondo masrat mojo leng-leng lalu mangulati soraya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umya samara wayamku ditemanggi Jarapa aja watirake kelawan keslametaning Bratasena. Dina samangku wis dadi bunder TKT nggonku labuh lawan para kawula ing Ekacakra. Dina samangku aku njaluk pamit bakal budhal tata-tata dadi panganane ratu ing Ekacakra. Prabu Baka ning nganti Baka ora iso mateni lawan Bratasena dhek dadi tumbak kuku Pancanaka. Aduh. Inggih Raden, matur nuwun nggih Raden. Lemah teles Gusti Allah ingkang males dumateng kesaenan panjenengan. Mugi dados kala jaya utawi dados wanci kamenangan panjenengan ingkang bener-bener ngayomi dumateng para kawula. Abu Kunti Tali Brata. Inggih Bratasena aku njaluk pamit budhal dina samangku. Sinartan sembah Gusti dongakno anakmu bisa dadi jalan sumeblak padang ana negara Ekacakra.